iki sapa? Takon karo aku. Satria Kleang kabur kanginan. Mendung ke baratan kembali ke timur. Ing ngendi tibane kono papan dunungku? Raden Andaka Murti. Kowe sapa? Jenengmu Janaka ngaku. Nata kutha. Iya. Sakarepmu, sakarepmu. Ngene Pak, ampun tindak Pak. Ora. Kula niku nek Bapak tindak kula niku ternyo. Iya, duh. Apa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayang karo Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngan. Sabar, sabar. Sabar. Niki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal ngetoke banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep nang ngendi? Perang mungsuh banteng kok. Mlayu. Aja. Ponokawan iki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok le nggendhong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yayi Prabu Darmakusuma le ngendika kaya wong wah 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 wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi ratu e padake. Heeh, heeh. Kula niku nek Bapak tindak kula niku ternyo. Iya, duh. Apa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak. Sabar, sabar. Sabar. Petruk wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wigatine ngelingake marang para Pandhawa. Gandeng Pandhawa kuncatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah adoh-adoh Pandhawa nggone ngupaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ning alam padhang Kakang Nayatapa. Reng, Bapak Reng. Wah. Ah, gemes. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur ya, men. Wah. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur ya, men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki ki madhep rene. Heeh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andaka Murti. Andaka Murti? Iya. Saka ngendi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok ndasmu. Ayo! Wah! Nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah, menungso dedeke raspir wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tendhas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten, mboten. Ya nek kalah mundur kono. Ya. Wah, batur ing getak-getak. Kalah ya kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten, mboten apa? Bapak Reng. Wah. Ah, gemes. Woi. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora. Wah, kiaiane. Petruk aku arep lunga neh wae, Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lho kok bokonge tambah gedhe? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Ndara kula ingkang sowan, kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan. Ana kawan gareng sowan mongko tanpa tinimbalan sarwiyah tawang-tawang waspa. Eneng apa gareng? Sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petruk goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, angka loro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan. Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kemawon Meru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kalih para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan. Bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih, Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngeyel. Dheweke kenging daya kekuataning Bathara Guru. Kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang. Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi. Kula sumanggaaken. Jagat paisane ngubur wayah loro jagat. Lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan merga lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, gareng. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki, ora nututi. Adoh banget kontale. Teneh pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkae ombo ora nuruti karo adimu. Ora entuk karo gareng. Ku cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ora entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun ketakon ketiwasan. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung ati Andaka wana suwan tanpa tinimbalan. Nggih, ngaturaken ketiwasan. Eneng apa pati Andaka wana? Mugi andadosna ing kawinangan mboten kanthi kanyana-nyana. Wontenipun Andaka wujuding banteng ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa. Welah Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik Yayi. Iki kadange Andaka Dewa, aku Andaka Murti. Pandhawa ndi Pandhawa? Cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya. Pandhawa ora ngerti marang kabecikane Semar Badranaya. Ora goleki malah padha suka-suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget aku. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar, Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama Surawiyaga. Mati dereng aku legane. Mara Sang Arjuna Ismaya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Iki sapa? Takon karo aku. Satriya Kleang kabur kanginan. Mendung ke baratan kembali ke timur. Ing ngendi tibane kono papan dunungku? Raden Andaka Murti. Kowe sapa? Jenengmu Janaka ngaku. Ngerti karo aku. Ora aneh, ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe. Mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar. Apa ya? Kowe wong sing kondang kawenang-wenang. Sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta? Janaka onong paran. Kabar sing tak tampa Semar lunga, padahal ben. Padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar. Mangku asta. Wisuh ning wastafel. Lumuh ngentasi perkara. Ora ndora goleki Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta. Langkaana bathange Janaka. Piye? Langkaana bathange Janaka. Kelakon penjangkamu seda dina iki kowe Janaka. Wah! Aduh. Waduh. Ora iso ngendangi aku. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Tabrakan ning dhuwur. Ayo padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur. Ya men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki ki madhep rene. Oh. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andaka Murti. Andaka Murti? Iya. Saka ngendi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung kebaratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok ndasmu. Ayo! Wah! Piye? Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah, menungso dedeke ra sepiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten, mboten. Ya nek kalah mundur kono. Ya. Wah, batur ing getak-getak. Kalah ya kalah. Cerewet. Mboten kok, mboten-mboten apa. Sebul wong edan. Iya, iya. Glelengo, glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho, perang kok ya. Kula niku kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenono kowe. Ngapa kowe plirak-plirik ngece ya? Iya, iya. Lho saka ngendi ana Gareng? Lho kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Melipir. Sediani Drei. Anggerene kono gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya, iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Yen ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Yo weruh kok ya. Aduh. Ki kok cocoke aku lho. Bangane ra ono sasaran, ra ono sasaran, ra ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen, katosen katosen dengermu. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Weh, hola, hae, hola. Hut. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wong edan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuh aku, aku ora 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 pak ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya, iya. Iya, pancen tak ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndorowati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caedan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andaka Murti. Waduh, Andaka Murti jeneng anyar. Anyar ya men bar le tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani? Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke. Ya men karo aku. Mati dening aku. Mati. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Rama tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa. Saiki nang ndi? Nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang ora usah kowe bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku pangkat tak. Oh, titenono. Ratu Jirih ya ngono kae. Mung wani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah persnelenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa, Kresna. Petro, Non. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh tenan. Nggih. Nyo tampanono. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Oh, ndoro-ndoro liyane iki nek kae 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendoro liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondongi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae patenono. Keraman kae patenono, ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burungo. Ratu ireng, cetril. Reng, eh? Kowe butuh duit ra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kei 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ya ora ana Witra, aku wong ringkih. Wong loro. Heh? Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng. Pethuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti. Wis sapa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik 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 sik. Mandek sik. Ah, ora iso, ora level ora. Aku ora mungsuh kere-kere, tanganku kotor mungsuhe. Sik to. Oh. Walah, cah, cah. Oh ya iso-isone nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih? Reng, eh? Rene yo. Wah, apa sandangane apik kok raine ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing pletot kaya ngono kuwi. Hus. Begadangan, begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae Petruk? Sing mburi oh kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala Gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna merga layu. Ngerti ora? Kok kaya Bagong. Ketoke ya. Ngadrek. Ketorone sarunge mambu pertama. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok rae. Terus reng, terus reng. Den gulung dening Ki Lurah Petruk saha Ki Lurah Gareng. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Ki Lurah Bagong kaget kadrokasan para kawan kekalih. Ngopo Igong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning ampuh lho tenan. Nek ngerti aku badar ngene iki mesti ngamuk. Sapa sing arep renggalangi? Oh, arep golek Jaka Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ana Jaka Tingkir. Jaka Tingkir ngopo? Jaka Tingkir karo Baya kok. Wah. Endi ya lali aku. Wong ora ngerti sejarahe gobloke. Wong iki sing nyekeli kae dudu Jaka Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemanahan. Ndasmu. Pemanahan ndas-ndaske. Kowe iki mbelokke sejarah sak penake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Sekeber. Oh, Baron Sekeber iki sopirku kok ngono megap-megap lho. Anggere turu wis. Turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mungsuhe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna kondene. Sinuwun Kresna kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki ya ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone kaca paesan Petruk. Wah, nggih ditonton kaca paesan. Nggih. Kose. Tak deloke sik. Aku lha ya pengen delok kok ya. Welah dalah, welah dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono? Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melar e. Edian tenan. Waduh, duh. Kowe iki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petruk, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen. Nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Niki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal ngethoke banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petruk iki arep nang endi? Perang mungsuh banteng kok. Ayo aja. Ponokawan iki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok le nggendhong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yayi Prabu Darma Kusuma le ngendika kaya wong wah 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 wah. Petruk alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi ratu ya padake. Sabar, sabar. Sabar. Petruk wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Hi, kowe. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wigatine ngelingake marang para Pandhawa. Gandeng Pandhawa kuncatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah adoh-adoh Pandhawa nggone ngupaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan bloko wae yen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayatapa. Reng, Bapak Reng. Wah. Ah, gemes. Woi. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora. Wah, kiaiane. Petruk aku arep lunga neh wae Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gedhe? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya, hei hei. Kler. Wong edan Bagong. Bapak. Ampun tidak mulai, Pak. Ora. Aku sayang bapak. Iya. Aku ya sayang simbok. Sapa-sapa arep disayang? Ampun tindak ya, Pak. Ora, ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa lho, bangun kutha, Pak. Iya, iya wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu, sak karepmu. Ngono ya, Pak. Ampun tindak, Pak. Ora, ora. Nggih, Pak nggih. Heeh, heeh. Kula niku nek bapak tindak kula niku ternyo. Iya, duh. Apa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayang karo bapak. Kula niku nek dina ora diparingi bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kae neng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kae ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo pecis nganggo sarung ora kelambenan, Pak. Bocah pintere raja macam. Kae isih ana batik. Sesuk peken nganggo batik nganggo topi nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi panganan. Panganan nek kesuwen ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan. Jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kei ya, Pak. Iya iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir tak paringi. Tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha Kakang. Matur nuwun.